Winning kelompok dan ngewe-awe Rayo gandeng becik bali wae Ini sesuk-esuk Tumadang nyambut gawe Sugeng dalu Mbak Elisa. Ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu macange Mbak Limbo Nggih. Mas Dalang Nggih, sing dalu. bagus dhewe Piye Jal? aku rawani deh ngomong sing bagus dhewe aku merasakan ada aura-aura asmara soalnya jadi aku ora arep apa jenenge bajul dalange Mbok ora mudeng aku. karena mudeng Mbak Elisa nek ngomong Nggih. sampean sing kalem wae santai. Tarik napas. Buang napas. Lho. Kok makhluk buri gua aja. Ah, kenapa sih om? ayu omonganmu ora jelas. Ya aku belan-belan nggih. Heeh, sampean kenalan sik para warga ing Salang ning Sampung kene kenalan coba. Desa Sampung. Ngaturaken wilujeng dalu sedoyo sederek wonten Sampung para warga ingkang sampun rawuh Hayya ngriki. sholat. Aku wis alon-alon lho. Do alon-alon sederek. Ya aku wis konsentrasi. Konsentrasi. Nek ora konsentrasi aku ngomongnya cepet banget kok piye? Ya, Iya. konsentrasi. Perkenalkan nama panjangnya siapa, dari mana sampean? Cerek tepung. Tepang kok tepung. Tepung ki glepung. Kalau kenalan kan namanya tepung. Kamu sama aku tepung gitu kan. Ngono ya entuk jane. Wis Bener enggak? Wis sakarepmu lek tepung nek tepang. Be om panjenengan niku senior. Nek salah dibenerke. Nek kurang pener-penerno. Ya iki lho ora bener kelaminmu barang ora bener. Tepung apa tepang? Tepang. Cerek tepang. Nami kulo Elisa Orcarus Alaso. Kulo bapak niku sekeng toli-toli. Apa Jol? Bapake kok toli. Nggih, seko toli-toli. Poretok retos. Dereng ngertos toli-toli niku pundi? Toli-toli itu daerah Retos. mana, Mbak? Rohku ya Cangaan, Kampung Medura, Kalipang iku wis. Kok mbok kon toli? Ora wero. Itu daerah mana saya? Kuwi cerak pantai. Cerak pantai. Ceranggon banyu. Oh. Kuwi daerah Sulawesi Tengah. Sulawesi. Oh, Sulawesi. Iya, Om. Ah, nganano taki kasah. Ya, kalau ibu Ibu? seko lambelu. Ibuke gak duwe rempelu. Dudu rempelu, lambelu. Lah ora melu yo Ken. Dudu Pusing aku. Alah, iki jane iki kupinge sing Sampe- salah pok lambe iku Sampe yo. dadak Ibu. Ibu seko lambelu. Lho lah yo ora melu yo wis. Diruwoke sik ta, Jol? Ibuke gak ndek rempelu, ibuke yo gak melu. Gak melu. Rudu rambelu. Ra. La. La. LALMBELLU. Lambelu. La. Niku maksude Ya kula. cukup bintang tamu kok alam sisti rasul mursakin. Mumet dasku. Lambel itu sebelah mana, Mbak Elisa? Itu daerah Deker Nikel, jadi Morowali. Waduh, Kali aduh banget. Uturono nggih. Oh, Ndi? alah. Kali Uturono kan teko Lambelu. Kok kali untu? Lah ape metu ndi wong daerah Jalan Raya Tuban Rembang ya ming kuwi ape metu dhuwur. Dhuwur kowe keteko Tretes mumet. Ngalor teko Kombo mumet neh. Ya sesoi nyeblok nggon segoro numpak getek bablas terus ngalor rodongetan. Oh. Engko teko Sulawesi kono paling ora seminggu, rong minggu sesasi ya. Wah, sesasi ra tekan, rong Lah? sasi dibancaki. Malah Wong cukup. numpak getek kene Sulawesi. Lah ya tekan to, kan garek munggah ngalor terus ngetan. Lah iya ngalor ngetan iki gak mapokan.
Mbak Elisa. Nggih. Bagaimana perasaannya malam hari ini sampean iso sowan ning gone Sampung kene? Bingah bungah tanpa upomo. Remen sanget. Jajal tek tak warai sithik-sithik. Ajaran sik Jal. Remen sanget. Nggih, remen sanget. Remen Remen sanget. sanget. Nek kepengin fasih basa Jawa. Pripun? Aku pek bojo ah. Lho, Pak. Emang kowe durung duwe bojo? Alah kayak Mau sing ning matahari sapa? Sing maktut mau sapa? anu kae ame tak pateni. Jal. Iya. Mbak Elisa iki upama lho ya, upama sampean sih legan lho ya upama ya. Mbak Elisa karo bojone sampean iki cantik sapa? Ya wih gayane ditato. Mosok. Wih gambar wineh. Lho, kok iso wineh? Lah iki oyote. Lho. Iki sesuk arep tari bonding, ben kaya iki lho Mas, kaya bojomu malu. Iki lho Mas, ngono. Ah, terus si toli-toli. Piye Jal? Iki Mbak Elisa nek karo bojomu piye? Kowe Ya. sampean milih sapa? Ya nek masalah body Ayu Heeh. Elisa. Heeh. Sing ning omah kaya kalkun. Kok iso kalkun? Lah nganggo daster gegedhe malah. Nek ana apa-apa guyu plak ngono. Aja ngono ning ndi bojo paling ayu. Mulane. Sapa-sapa mbok artis ngendi wae tetep bojone dhewe sing ayu dewek. Mulane mbok piye-piye aku tetep forever jatuh cinta dan sayang selamanya untuk istriku Nah, tercinta. Masih nggih. kaya ngopo-ngopo. Lah ayu nggo apa? Engko apa? Wong bayar ae kok. Maksudnya piye maksudnya? Ya lu sini ngomah kayak kaya kalkun lah ngantek sak potele gratis. Kok ngantek sak modele Lah digapake ngene iki bae. lah kowe ning ngene iki nek diitung terus sak ronde pit sepira lho. Rantek wayangmu. Jane mono nek milih bojo ayu karo bojo elek mending sing elek apa kepiye? Kok ngono? Lah carane nek ayu ngono gampang payu, gampang kepilot karo wong-wong bagus, wong-wong duwe-duwit. Mulane wong wedok iku kudu ngerti nek di bojo bagus digawa wong mulane aku ki pek bojo. Ben piye? Lah kowe elek kan ora ana wong apik mbek aku. Terus jare nek di bojo elek iso berguna. Iya. Berguna. Berguna lah aku mbok tumbal lah manut kok. Malah Oh tumbal. iya lumayan. Mantono wong. Upama aku ndalang ngono ora ana wayange golek sing nganggo apa jenenge nganggo blangkon iki iso langsung dirogoh unggahke ya. Aduh. Aja mbok rogo iki si toli-toli. Mbak Elisa, Cek. tunjukkan kemampuannya jenengan ing ngatasé dudu putra daerahe wong Jawa ning iso nembang. Oh iki eneng pamundutan. Oje. Pamundutan iki mau eneng spesial Om Jal. Napa? Caping Gunung Jengleng. Cocok. Caping Gunung Oh ya Jengleng. diaturi tindak Mereka saking sinten? Saking kadang-kadang cakraningkat fans club. Oh, Pripun, Om Jal? CFC. Iki kok Pak Nur Hasan, Mas Arsa karo Cek, Mas Pak Ion. Nur Hasan. Iki kok Mas Duwadiono kok ya diatur. Wajib. Nggih, Wajib. mbok menawi sak jenglengan nono. Yo. Kebungae kan yo lumayan nggo tuku bensin apa nggo pipis ning dalan. Alah gayamu ku pipis ku tuku Lah, bensin. mlebu pom 2000. Alah wong kowe di bank mekar ngono kok iso. Sampeyan iki apa yo ndek Bang Mekar bareng? Lah aku mau nek gak duwe Mas. Terus Juku malah katut. Karo Darsih ini dijak. Anggotaku kurang siji ya, Bu. Ngono. Mbak Elisa, alah, Jeh. Om Jolang ini salah satu contoh pelawak sing Pelawak. hebat dan sukses. iya, Gitu. sedina mlaku ping 5 wau tak tangleti Tuh emlaku mergo ora duwe motor. Ngatasé Om Jolang iki mbiyen aku ngerti dhewe Om Jolang mbiyen wah lek dandan jan wis rambut jajino kae. Klawu. Wah wis klawu. Saiki Ya ora saiki sing bagus ngene kok klawu. Oh, wangun to nyen Wong santing ape ngene muni iki. mangkak kok do dienggak-enggokno. ora aku ora arep ngelem kuwi kok. Sampeyan iki mbiyen keteke uripe keronta-ronta ya Oh, to. saniki. Omah yo karek turu nunut-nunut. Saiki alhamdulillah kabare Om Jolang wis nyelengi tuku lemah akeh banget. Alhamdulillah. Wis duwe tanah ning ndi-ndi saiki. Nek ngono aku gelem mbok pekno. Malah tenane. Lah lumayan lemah-lemah siji loro. Siji loro apa ke masamu hektaran wong nyicil. Lah lemah apa? Alah tuku rong plastik nih lho Mas. Ya Allah, tak ngira lemah apa. Wong lemah nyicil kok hektaran. Hektaran itu jenenge tuku ora nyicil.
Napa nuwun sewu? Nggih. Capek gunung kan tembangnya rondok dawa. Nggih. Pak Nur Hasan pas Arsa kali Mas Yon diaturi rene. Oh ngaten mawon. Nggih, mbok menawi. Oh, oke, boleh, boleh, kersa boleh, minggah pepanggungan Pak Nur Capek gunung Hasan. bareng-bareng. Mas Yon. Oh, boleh. Ya, Cok, turuk. Monggo keselah ke dalam. Mas Yon, Mas Arsa. Ayo. Tidak boleh tidak, harus hadir. Ya, turi Om Jal. Monggo Mas Arsa. Bejal. Wah lah niki piyaine wis do rawuh kabeh. Pun minggah pepanggungan. Ayam ya Jal sampean. Ayem mong iki jelas ana tambahan. Monggo Bapak. Kok jelas sih? Tambahan Sami sambutan naskah supaya Oh. kita tuh paham acara malam hari Lah, ini. lak ngono. Monggo Pak Rem. Nur. Monggo Pak Nur. Apa iki? Nggih, monggo lah jenengan terserah. Sugeng dalu. Dalu, Mbak Pak. Jange, Nggih. Mbak Cimbluk, kok Cimbluk. Limbo. Limbo. Mesti ling Dalu, Pak. toli-toli. Nggih, Mbak nggih. Sinden. Nggih, sedaya. Lagi iki anget jenenge sapa? Limbuk. Limbo iku mboke sing Limbuk cangkik. Ibu sing Anak iki, sing ipon. anake, niki mboke Ini canggih. ibunya. gede mboke. Nggih, gede Gede anake. anake. Bapak. Mbok cilik. Pujane wong tua anak supaya luwih gedhe lan dhuwur ke putra-putrane. Iki terus apa neh iki? Lah kok nyuwar nyawer isin aku. Sap. Mas. Kok langsung. Ngene ku rasa mbok kongkon wis disiapno. Iki mau bejo. Wayang itu biasanya kan nak ketoprak nyawere ning penonton. Nggih. Berarti nak wayang Nggih teng kru mawon. Engko terus nembe penonton. ya. Mbok teleh kru mawon. Caping gunung mau jenggleng mau sapa mau sing pesen caping. Sing niki wae sing pesen Sing saking kanca-kanca. Kanca-kanca penggemar. Aku nggon pinggir ae engko nek urung beres malah do medun ra karo-karuan. Lah sampean niku ngono ngapa, Om? Ya jenggleng lho, Pak. Eh. Pak Nur Radi mriko, Pak. Radi rono. Wah, ondone jukuk, Jung. Ben apa? Ya ben ora do tindak rono. Iki sing jenggleng, Mas Yon napa kepengin jenggleng? Ketoke kok do wedi cah. Ora apa-apa, Pak, dosa sithik ya. Dosa sih. Aku nawar wong ayu mriki. Lho kok nggih le, Pak? Kok Napa nggih, Pak? Wah, kulino awor watu kok lho marai ngene. Kalau wingi kan sampun kepanggih sepisan sekali Nggih. kepanggih. Pak Nur ki awor diesel. Saking oke ya. Ora ndredeg kok awor wong ayu ndredeg. Kok iso awur diesel? Lah piyambake bakul kericak iku. Iya. Monggo. Gede perkara sangune mau saiki. Ngoten. Lah niki engko diakehi to, Pak. Monggo, Bapak. Saben bengi. Nggih bener. Nyawang ko Jengglenge Mas. Kedange Mas. jenggleng. Lah ngapa, Jal? Dagelan ira ndek udut apa njaluk ngene ya Lah kok. napa wong kene wayang jenggleng dhek utak? Udut. Enak udutmu. Ayo dijenggleng. yen memajang Mau nganggo saya tanggulek iki aku lirik Mas. anu kula warai Pak 100 beres. Wes tak gugu omongane jolang niku. Lirik Yen memajang, monggo
yen iki alah ora roh kabeh iki. Terus nawang. Jenengan jajal. Diwakil. Ya iya nek ngono mang ndara wis beres iso. Kaya le. Oh, Wakili tamel. Ayo, wong ngene wong kok demen susah ku lha apa. Piye Jol rasane Jol? Wasis Ya iki banget mau yen sih. memajang. Ah. Yen memajang mung nganggo nur janur kuning. Keren Mas Yon monggo. Kembang wae. Wah iya jenengan jenengan gunung nek mau 100 Modelane lho. Titip. nah Kok le wasis to? gunung ngangge mumbul mboten Pak jengleng 100 iki tombol res-resen kok Pak Apa Jol tombo apa? tombol res-resen jenglang-jengleng niku nggih rekoso Cair. Kurang dhuwur niku Tambahi 100. iya iki rasah ngono isin awake dhewe muni njolak njaluk mosok muni kurang dhuwur tambah 100 Sarung ya Jol. engko nek kesleo nggih Pak engko nek kesleo Jenglengi para dhuwur 150 nak dhuwur. oke 150 nek kon dhuwur terap sak pokleke pripun Pak 500 aku sing rugi lah ndase muntir kandhani Mas orang bahagia itu tidak perlu jauh-jauh kita kumpul aja bahagia kumpul warga Sampung bahagia tepuk tangan warga Sampung kayak rasa bingung angger kepetak mereka harus bingung apa iku partai apa iku carane bialah angger melok Pak Nur Hasan beres Ngono ya Om. iya beres Oke siap. yo ayo Nas Pecita. loh ah hop. Ngapa Jal? Iki mau kan bar Pak Nur, Pak Nur. Pak calon petinggi. Ngapa Pak calon petinggi? Kembang sak pira? Jenengan mulane wong urip ya aja rekoso-rekoso. Iya. Titip. Wakili. Sesek titip. Engko nek titip ya wis ora apa-apa. Ya ngapa? Sampeyan titip ta ora? Sisan. Ya ora apa-apa wong cah enom ki separo untuk bonus. Tapi mosok ya cah enom ra padha sing tuwa-tuwa kan ora penak. Cah enom kok mok separo. Imbe 20 ngono lho. Lho. Dinehi meso njaluk Ya tambah. ampun, wes komplit Pak. Ngendangmu sing tenanan, Bro. Nah, kuwi santine udut cici mau. Sing tenanan iki rada kopok soalnya. Kok iso kopok? Lho tenanan udutan Bodek. Wong ana bledek mak dier, wong padha bingung Dik. Ana apa? Sing ngendang kuwi. Sing tenanan, ya. Tenanan. Kopok kok melok ae. Ayo Sa. Panas udan janjine piye Mas janjine kepiye aja ngesuk-esuk aja nempel-nempel Ora. Mangga saiki jenengan ganti aja iya Mas Yon. Aja ngesuk-ngesuk ngono tok. Mangga milih 100 apa muni dhewe ayo.
Lho, isih berlanjut, Jal. Lho. Nah aku muni berarti kowe bayare iku 200. Napa? Nah aku sing muni bayari 200. Wis larang no. Wanita ra. Tinggi kok. Mas Yon sing muni aku bayar 200, nek Mas Yon gak muni bayar 100. Ngene ae aku sing muni kayak 100. Ngene. Wes. Ono ya. Ono wae ape tiak endi mau wonge. Apa? Ora jenengan muni sithik biar menunjukkan bahwa jenengan pun juga seni budaya itu hobi. Karena apa? Kita dengan warga Sampung pengenalan. Nah, enggak. Monggo. Aja ngesuk-ngesuk. Aja ngesuk-ngesuk. Kendang endi? Aja mepet. Lho, jenengan nganggo iki. Aja ngesuk-ngesuk. Terus aja mepet. Mepet mau gue. Aja mepet. Tak coblok. Berarti jenengan kan wis nganggo mic iki kan kru. Nah, jenengan berarti kan nyileh 100. Nyileh setrum kene ngawur ae. Piye Jal kudune piye? Kowe kok pinter mau golek lo pasal, kowe kok bentuk dhuwit terus iku. Mas ngono ki moro langsung ning omahmu ya ora ning omah kok. Ancene iso. Sore-sore tak parani ning kali Ombo ke malah ngilang. Pangapunten wae enten. Apa tak panjer mau. Nggih, pun nek panjer kesuwen ku malah lali. Panjer sik 50. Nggih. Tali 500. Lah yo Mas panjer umum piye 50. Iya. Pak Hasan iki kan ngimboi sore Pak. Jare sapa? Iki piye le Mas? Neh iki. Kok ora padha mbek kancane. Wis neh. Masyaallah. Wis pinter tenan julang iki. Engko bojoku tak kandhani sesuk tak kenjangan lodeh. Mate urip kok godhong telo ngantek mate ora kena semi. Kahanan kok piye nek. Ya, Ki langsung napa parian? parian. Parian. Ya parian 200. Iya ya 200 ya madhep rono lah ke njaluk aku padha golek-golek. Parian boten, Pak. Parian. Parian. Eh, Parian itu Pantun, macam pantun Jawa. Ayo. Pitik tarung Terus neng lapangan. maksudnya Warga Sampung pinaringan berkah lan karaharja. Ayo. Niku 50 lho Pak sak parian. 200. 200 Berarti ding. papat 200. Nggih. Yo kok pinter Elisa cah. Sak bro. Tambahi meleh nggih. Nah, iya. Oh, model. Oh niku 50 nggih. Tambahi meleh Mas. Sing rondok larang. Sing londok larang Rondok ya. larang. Pitik tarung Pitik tarung. ora mung sepisan. Namung sepisan. Warga Sampung derek Pak Nur Hasan. Sing derek wong akeh lho, Pak. Sing ndek lho ora jok jengklek. La ilaha illallah. Ki aja mindoni gawe. Iki Ngopo? rakyat jenggleng. Kok malah mbok tinggal janggutmu mbok titipno kendang. Warga Sampung derek Pak Nur Hasan. Astagfirullah. Karek tudet klentung-klentung. Cek ta boy iki ya lah apa? Dudet klentung-klentung jare. Engko. Mau ora iki wis bar dituget. Ya. Iki tambahi apa langsung panas udan? Ya panas udan kono ku gen ngerti panas udan. Panas udan, panas lengaleng. Sepi gunung. Yo. Yo. Joget cek no, joget cek. Barongan iki nek. Dadekke Jol. Op. Hey. Sik. Kok wis. Iki tak suwuk sik ben gak kesurupan. Engko nek kesurupan njaluk dhuwit. Kok kita disiki. Wis kelepon durung iki. Dulur-dulur iki mau nek nyuwuk piye kok aku ora iso metu. Iki pun mlebet Pak Mbok Osdel pun mlebet niki. Iki carane piye kok aku ora iso metu nek sing nyuwuk mau sapa sa. Pak tanggung jawab niki boten saged. Tulungi. Medal.
Iki ora suwuk. Nggih. Ben ora umat. Aduh, malah bolok Sik kudu. sik. Jek didoni sik. Ora Ben apa-apa. mari. Ngidoni 500. Kesurupan ini mesti golek duit barang. Iki Sinten to, Mbah? iki malah aduh aku ora iso metu saka ragane cah Aduh, iki. lah piye carane ben iso metu? Aku aduh piye iki carane? Mbah, Aja ganggu, Mbak. aja ganggu, Mbah. Niki ajeng wayangan, niki Aku hiburan-hiburan iso. nggih masyarakat Sampung. Iso ngene. Tukokno gendeng anyar sing nggon pinggire ana 7. Gendeng Golekno menyan anyar. Arab sing nganggure bawang lanang ora manak kok siji yo. Alah ngelek. Golekno uyah segara sing garapane wong Dres. Waduh, angel niku, Mbah. Mbok sing gampang mawon napa? Upama sak liyane, Mbah. Iki sing golekno nek ora Mas Yon kudu Pak Nur iki. Oh, niki pripun iki Pak Nur? Niki lho, bawang barang Sing gendeng abang apa ijo? barang. Wah, nuwun sewu nek golekne rondo angel kula kei dhuwit tak golek dhewe. Walah. Lah duitnya ditransfer napa diparingi langsung, Mbah? Ah, ora ana setan transferan. Oh iya, Ding. Lali aku. Langsung, Mbah. Niki nek mboten Elisa dagake bocah wis ora betah. Sing abangan apa sing ijo? Sing abang kok 5. Abang piro-piro, abang piro, Mbah? Gendenge 100 bawang lanang 200 menyan arep 300. 200, 100, 600 niku, Pak. Iya kabeh 600 umbale 200. Aku umbal barang. Cepet dagake sa. Iki cepet Pripun iki? sa. Iki cepet. Saiki kan dunia milenial. Milenial kanggo Nggih, wong kering tak transfer. Anu mawon Mbah keris-keris. modanyang mbok transfer. Lah, lima. Mari mboten. Modanyang Ciro. Kok ya iso ngitung? 4, 5. Iki jumlahe 5. Tapi agak sithik iki. Kleru berarti, Mbah. Pripun, Mbah? Kirang mboten. Tolong kandhane putuku aja mbodoni Mbah Buyut ya. Ah, ampun ngaten iki Mbah Buyut mboten gelem medal niku kurang. Cepet Sabar, Mbah, sabar, Mbah. Lah, 6 pitu pes pitu gendeng Hitung pitu. sik. Pitu gendeng pitu. ya sakandhane Pak Nur pokoke sehat. Ah, Kricake terus tambah apa, Nek? laris. Ya. Disele ora ono sing rusak. Niku kok didongaaken kalian leluhur Sesuai. niki. Kalis Nirboyo kabeh. Amin. Cung Arsa, Buyut tak pamit sik ya, Cung. Lih, saurunge metu ben metu di kecup. Mbah. Nggih. Ora apa-apa. Arsa rene, Cung. Mbah Buyut tak pamit sik, Cung rene, Cung. Rene, Cung Mbah Buyut. Oh, Mas Arsa nggih. Mbah Buyut ape pamit. Nek duwe ngene iki kok loro go rene, Cung. Weh, lah dalah. Pamit. Ah, Pamit ya. Heeh. Kowe latihan lomo. Iki jenenge siji, Cung. Mbah Buyut isih awas iki lho. wis genep songo, Mbah. Wong lomo ora ana ilange apa meneh karo Buyut. Aku Wis tak gek bali. bali, gek bali. Tak balik sih aku ya. Mas Yon kok irit Mas Yon? Saiki Buyut agak mikir. Oh, Buyut kaya iso mikir barang lho. Surupan gue mikir barang. Piye Yot? Oh iya, iya, Mbah. Kang Yon urung nyang. Walah, niki Lah, dereng iki. tembus to. Mas Yan nggih nyen. Sakon tangkake Piro. wis kono saanane. Saanane. 5 6. Nenem. Ya 6. Mbah Buyut biyen juara matematika lho, Jong. Iya ora dadi boyong apa. Mbah Buyut tak balik sih. Balik ya, Mbah. Balik, Mbah. Saurunge Mbah Buyut balik. Iya. Aku kepengin iki Pak Nur Hasan supaya maringi kawruh utawa ada-ada raketang sak kalimat kanggo warga Oh nggih menika kedah paring napa Sadurunge apa pangandikan. iki? Saurunge aku metu saka Mulih. ragane bocah Tapi iki. syaratnya kudu glimbung jine iki. Ora apa-apa Mbah Glimbung tambah 200. Iya. Tambah meneh. Halah ya. Mbah Glimbung anu tulung ngene ya San. Anu ya Pak Mas. Sekarang ya Tadi leluhur ya. Basa. Piyai Sampung kene iki supaya ngerti wedar sabdane panjenengan Mbah Buyut tak ning jero raga iki sik. Nggih nggih.
Omong ana sithik warga kene. Wis bar kene wis baru iki omong. Ala sithik engkas. Apa tak wakilno wae? Wakil 200. Ayo sithik-sithik. Bapak Ibu, nggih niki mau kliwatan. Nggih, kula matur suwun sanget dumateng panjenengan sedaya, khususipun masyarakat Desa Sampung atas kemarin pilihane panjenengan sedaya sehingga Partai Hanura wonten Sampung saged menang nggih. Kula matur suwun sanget, mugi-mugi amal saene panjenengan dibales dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Nggih, ngoten mawon, Mbah. Amin Gusti berkahi ya Gus ya. Gusti muga-muga ngijabahi jenengan dadi pangayom lan wakile wong-wong Sampung kene. Mbah Buya tak pamit sik. Nggih, ngatos-atos dherekaken, Mbah. Mbah, sampun Mbah siapa? Wis Mbah balik. Danyang. Julang-julang. Oh, wis jolang ya. Julang-julang. Mbah Danyang pun kondur. Mbah Dayang wis kondur. Oh. Sae sampean enak apa nih? Heh? Sae sampean enak apa nih? Iki tak deleh kene. Oh. Semrake tok delik iki. Pon iki wau Mbah Danyang iki jan iki panjaluke Mbah Danyang iki Iya wau. nah Mbah Danyang ya ora mentolo. Wong aku ki meguru. Lah ya lomae. Aku ya ora mentolo. Nah. Nyoh, ora mentolo. Alhamdulillah. Nyah. Tukon bedak, bopok, piles-piles laris sing nabung, sing manis. Wis 100 turah 50 nyoh. Genepi. Tak kira dibalikke kon genepi malah. Kayak ku piye lah ora. Asu. Es. Lah sing nabuh urung entuk ya, Mang. Wis nabu wis tak kei loro. Wis loro. Wis tak kei loro. Kurang apa ora? Kurang cek ora lho, semene kae iki aku dulure piye jaluki. Nadyan wadon sarta Swara suling kumandang swarane. Kenderek nembang cape gunung Bapak. Iris ngalamun ra wis ngono ning jo ngono. Inno maneh banyu bane Kepara Pak Nur Hasan ben nderekke tembang caping gunung. Iya. Dituntun Mbak Nur Mbak Mbak Elisa, Elisa, Mbak Nur, kok Mbak karo Nur. Mas Yon raketang sapupuh sapodo. Karena kita di sini memang mengenalkan budaya. Ya, betul. Dalam sistem demokrasi. Ya. dek zaman perjuangan jerkelingan anak-anak biyen tau beli Ning saiki saiki ana ngendi
kedadian apa iki? Lah iya, Bagi-bagi Jal. lho. Ah, ki sing urung keduman ben sowan ning daleme Mas Nur. Heeh. Ana dolan rono, ora usah rebut-rebutan. Aku wingi rono dolan ya nyatane dicukupi kabeh. Ngono ya, Jal. Iya. Pancen piyayine lomo. Brol. Brol. Cul rawel. Iki gen Masion genti syukur Nggih. bisa nyawang. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja kene ora Ilang gone Ayo, Cok. Wangsit gumelar, Mbak Elisa. Elisa, ayo bareng karo Mas Yon. Pun mriki Pak, mriki Bapak. Kecil-kecil juga. Pun mriki. Ampun langsung Pak di. Pun santai mawon, nggih. Ya. Geger ya, Santai. Jal. Ora, mergo guyub rukune kaya Senenge. ngene. Ya. Rame. Lah kuwi macange ya. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja kene ora ilang Asik-asik. Matur sembah nuwun menika Terima caping kasih. gunung sampun. caping gunung Dipun. dadi minangka dadi cacapinge wong akeh iku kudune nulat sarira hang rasa wani. Heeh, Ya. betul, betul. Selalu ada dan dimanapun iku duwe rasa tresno lho. Ya. Siap untuk mengemban tugas. Kayak dene Pak Hasan Tresno Lintang Purwago sampung Asmara. kene. Siap. Niki pun katuran Lintang Asmara Lintang Asmara, rumiyin. nggih. Nggih. Ben karo Ya, Mbak Yan, Mbak nggih. Elisa nggih kali Mbak Elisa. Nggih. Lintang Asmara, nggih. Mas Lintang Asmara, Mas. Lintang Asmara. Yuk nggih. Lintang Asmara ben dikancani karo sidan-sidan cantik-cantik Om Jol. Ayo Re berdiri. Boleh, berdiri. maju. Sampai ki. Ah, Re Re, Re. Iya. Sawang Berdiri no. Mbak Re berdiri mau naik apa sampean? mau naik sepur, Mau naik sepur? ayo Yuk monggo naik sepur. sinten numpak sepur bayar
kaitannya karo bidadari cantik juga iki Om Jal. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Ya. Coba agak ke sini. Oh iya. Diatur blokingnya diatur Om Jal. Siap. Blocking agak ke sini, agak ke sini. Iya. Ini Mas Nur agak ke sini, Mas Arsa agak ke sini ya. Nggih. Biar Pak Nur kelihatan. bagian nyawer. Nggih. Saya Mas Jan bagian Oh nyanyi. nyawer Mas Julang, saat ini nyawer penonton kalih warga. Oh iya. Wah. Mau nyawer ya kok urung tukang son ya urung. Nggih. Tukang son yo nyuwun. Iya lho, Cak, iku ya wong. Mboten Mas Faisin mun jope rame malah aku pengen nyawer jare. Ngono ta. Lah iya. Dalam paisi. Yuk Iya, Cok, iya. kaya ngapa Lintang Asmara. Lintang Asmara. Wangsit Gumlar yuk. Dadekke, Cok. Wangsit Gumlar, Cok. Ana Mbak Elisa, ana Mbak Najwa. Lintang Asmara. Wangsit Gumelar lho, Dik. Wangsit Gumelar. Ya. Siapa antara rati eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasulasi Rasa Lintang Asmara. Matur suwun. Nggih, nggih, Monggo nggih. niki nggih sing buah anggur nggih. nggih Pak Niki. Nur nyanyi kalih buah anggur Niki. Oh, boleh, boleh. Boleh. Sing anggur ijo napa, Pak? nggih Oh, lah niki dilanjut niki. Oh, nggih. Siap. Buah pace nika. Wah, bapak sih mengke gara-gara mawon niku. Bapak Cek Buyun Lah iki piye tak kok buah-buahan kok ora ditinggali ku tuku buah. Sampun. Matur suwun. Oh nggih semelon matur suwun. matur suwun Mbak Elisa Sembah nuwun. nggih Matur suwun Pak Nur. Nuwun, nuwun. Nggih. Julang matur suwun Matur Mas suwun. ampun, Matur nuwun Pak Yon, makasih, makasih. Anak-anak. Pak Yon, Duduk. duet Pak Lintang Yon, terima Asmara kasih, niki Pak Nur. mau wah Iku, luar Sampun biasa. iki kula. Halo. Kula sampun. Lungguh sik gantian, Oh, gantian. Gantian. Iku mau anu macange. Napa? Bapak Muhammad Nur Hasan Nggih. termasuk yang memberikan lahan wayang hadir di malam hari ini. Betul. Beliau dari Hanura. Nggih. Nah,
Terus Mas Arsan niku wau kepareng nggih putra panjenengan Bapak Muhammad Nur Hasan. Terus niki wau calon petinggi. Oh, ngoten. Om Jal. Nggih. Iki sindenku sing cantik-cantik telu Dua, ben munggah. dua, apa tiga? Dipilih, Oh, langsung dipilih, telu mana? dipilih. Oh, langsung Yang telu. mana? Oh, Oh. langsung 3. Oh, no. Oh, nggih. Monggo. Lamunan sik iki, lamunan sik. Oh ya, Lamunan. 3 bidadari, Bu. Ayo Wang, ayo. Bu Wang. Elga mawon, Bu Ayo, Elga. Bu Elga mawon. Mosok Bu Yuyun Ampun. lamunan. Mengke. Wah, piye Om Jol? Sindenku piye bengi iki? Bayo iso tenan berbobot kabeh iki bakale. Kok iso berbobot? Lah wong piye wong sekolah belajar dan belajar kan lama-lama menjadi tahu dan paham budaya. Keuangan karo sampean aku ngene iki lho. Tenan kok. Rogo-rogo nyawa iki kangen aku krungu. Kayak iso wae ngono. Pirang-pirang dino Masih dhewean. remaja belia semua. Kira-kira umur berapaan semua? 19. 19. Seangkatan semua. Ya, seangkatan. Waduh, separuh umurku. 19 tua aku. Ah, kowe pira? 18. So Agustus lagi ulang tahun aku. Ora apa-apa. Saji. So Agustus jadi ulang tahun ini bareng-bareng ambek kemerdekaan ya. Iya. Bareng kemerdekaan. Ya, Ya, aku nipun kepareng lamunan. Monggo. Lamunan, monggo. Lamunan. Oh, lamunan. Yuk kaya ngopo iki lamunane Mbak Elisa nih istirahat sampai nggih. enggak sik Siap, mawon. matur suwun. Ben 3 bidodoro, Mbak. Ben 3 Bidodoro bidadari. nih. Sampean mimik-mimik sik apa piye ngono. Yuk Cok, kaya ngopo lamunane wangsit gumelar iki ana Mbak Nimas, ana Mbak Nawang gitu. Ana Mbak Andin yuk kaya ngopo lamunane wangsit gumelar dadekke Cok. Asik-asik. Maksud gumelar lho iki. Iya sih.
Aja linggo se sama-sama. Mbak Elisa. Ya. Kamu kudu takon kalau Mbak Elisa nek arep belajar nyinden ben iso kaya Mbak Elisa iki piye carane, kudu ngopo. Nek ajar nembang karo Mbak Elisa, nek karo ngadek wae. Ngadek wae, kudu ngadek aja ndodok. Gimana pertanyaannya apa? Niku lho Mbak, sampean memberi kritik apa kanggo sinden-sindenku telu iki? Oh, nganu oke, awak dhewe nek dadi sinden, kejaba awak dhewe kudu suarane apik swanten. Nek zaman biyen, zaman Bu Yuyun niku sing nomor 1 suara. Ya. Jadi arep make upan nggak apa-apa wong ngadepnya clear, ya kan? Kalau sekarang kita menghadap ke penonton. Tadi sinden orang mau nyanyi, tapi ya kudu pinter, kudu iso menyambung antara dalang penonton karo sinden, kudu ngadeg. Berarti nek ngadeg kudu make up yo sing di api-api, kelungan yo sing api. Nah, iki contohnya kaya jarik ya. Ya itu jarik nyamping. Iku paling potente kan gon tumit kene. Benake jel, benake jel, benake sik jel. Kene gon kene, dadi nek munggahan ngiku kurang prayoga ya. Dari guru tekan ngisor setetek. Nah. Kian bocah ape tandur tapi nyinden. Nah, gitu. Nah, pokoknya semene. Nah, jadi kalau secara casing di loki api, ketok rapi, ngono wis memukau penonton. Wah, sindane enom cantik. Coba suarane kaya ngopo. Nah, ngono Mas Awal. Sekarang, sik tambah aku kok ora trimo karo Om Jolang lho. Lah piye? Dek niki dagelan. Wong sing bayari sinden aku, sing ngeterke aku. Iya lho. Dagelan kok iso nyowekal nyekel. Wah, aku dalang rong tau nyekel pisan rong tau lah kuwi. Dalang ki ora entuk iri wong wis dijatah dhewe. Apa? Gedebok. Nah, jatahmu siji wayang loro debok wis kuwi, aja meri. Mulus iki ya. Aku ya gur benake ora nganggo wae kok. Alah. Menang dagelan tekan ngendi-ngendi, nyawang wong ayu, nyanding wong ayu ya. Enak dagelan mulane aku mau dalang ora pinuk. Awor iki wayang-wayang karunan alah rapinu. Monggo jejere sinden-sinden ayu apa sing disawang mung debok. Lah, ora menggunakan Mbak Elisa, kesempatan. Mbak Elisa, Apa? aku mau tanya. Tanya apa? Kalau tips cantik itu apa Mbak Elisa? Oh, cantik itu gak ada tipsnya, itu berawal dari hati kita. Dadi arep bentuk kaya ngopo nek ati molok kowe colong jupuk ya tetep ala ya. Lah Om Jolang iki Om Jolang. Nah iki wis saka ala sing kono. Iki nek ape takon kira aku tip remuk pripun ngoten nggih. Jadi inner beauty ya. Sampai sir ajar nembang, ajar dandan iki ning gone anu apa jenenge Om Jolang. Ya. Sedina rong dina seminggu. Boleh. Gendeng sampean kok. Iya. Terus sensasi gampangane nambahke malah. Kok iso nambahke? Lah piye mau tambah sentet? Nek kepengin latihan nyamping mungkin kalau singgah di Rembang boleh di Sanggar Cakranerat atau ke Sanggar saya latihan jarian. Di Sanggar terus pakai cara sanggul dan gelung yang bagaimana. Wah, kudune sampean ajari sentet iki Om. Sok ben. Iya. Aku wangi gawe paketan ya Om. Oh iya. Oke, suwun. Siap. Pokoknya semangat terus buat sinden-sinden muda. Jangan patah semangat. Nah, karena kalian generasi penerus diteruskan ya. Ditambah kasanah tembang-tembang sama Bu Yuyun tentunya. Beliau udah maestro. Ya, terima kasih Mbak Elisa. Wis lungguh. Terima kasih. Nek jarian barang seneng aku iso ndek dhuwur ngono. Piye Jel? Jariane iki ndek dhuwur dadi nek piyaine dhuwur urung anu sinjange iki pertama awal bagaimana. Silakan ke tempat saya atau ke sanggar saya tak warai jarian ya. Ya iso. Yo ora iso. Jal iki ning layang tibeng pangkon. Nika wonten awalan napa macange? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki kula kasbun bakul daging ayam.
Sampung Karangwetan nyuwun gending sesedeman Gubuk Asmara nggih mengke nek pas gara-gara. Iya. Mangke dipun Bisa pinangkani. lanjut. Om Jolang Mbak Elisa. Cek. Terus pundi? Tawon ana entupe, Bacot. Saudan. lakon ana bajute. Bajute. Nggon geguyon disigik sawetara engko dibacutke Wonten Gara-gara. gara-gara raga-raga. Rasa. Iya. Nduk, apa, Mak? Wah. Salindro Kang Sinedya. Iya. Wah. Iki mau wis geguyon. Iya. Yo. Geguyon kena engko disambung nggon gara-gara ya, Nduk. Nyepake sesaji, nyepake sing para arep prajurit maju palagan. Oh ngono. Heeh. Awake dhewe ning panti usada. Oh ngono. Ya ayo gek ditambani sing kena tombak, sing kena ditambani, Nduk. Ayo mak tak derek. Soroting pandam sumurung amadang ijro pasarean. Menani wadana remu-remu